Bismillahirrahmanirrahim. Fantalaqa hatta idza rakiba fis safinati kharaqaha. Qala afaraqtaha li tughriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhibni min amri usra. Pantolaqa mongko padha budhalan sapa Musa lan Khidir. Pantolaqa mongko padha budhalan sapa Musa lan Khidir. Jadi mulai iki domir tasniyae boten kalian Yusha tapi Musa kalian Khidir. Yang siani tegese padha mlaku sapa Musa lan Khidir ala sahilil bahri ing atase isike segara utawa pantai. Hatta idara kibat singgo nalikane padha numpak sapa Musa lan Khidir pisapi nadi ing dalem perahu. Allati rupani safina marot kang liwatan apa safina bima kan ketemu Khidir lan Musa. Kharaqaha mongko bedah sapa Khidir ha ing safina. Ayo qadiru dise bedah sapa Khidir. Beanik talaa gambare arep nyoplok sapa Khidir lauhan ing siji papan. Aulau kaini utawa ing papan loro mindatang safina. Papan dicoplok sing min jihatil bahri kang saking sisi segara, maksudnya sisi ngisor. Bahasa Arab si angel. Min jihatil bahri sangka sisi segara sisi ngisor. Oleh bedah utawa oleh ngrusak divaksin lan kapak. Atau kelawan palu lan kapak. Lama balaga sumangsane tumeka apa safina, alu jajak ing tengahe segara. Dinumpak kapal barang ke tengah malah papane tunggal utek kali dicoplok sangka arah ngisor. Pokoke aneh kamane. Kala dawuh sapa Musa, kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa akhorot ta. Ana to nyuwek sira utawa bedah sira ha ing safina. Litu rika supaya nenggelamno sira. Ahlaha ing penumpange safina. Wa fi qira'atin lan siji qira'ah bi fathit tahtaniyati kelawan fathai ya. Wa ilan ra wa rafi ahliya lan rafa'i lafat ahliya. Bagi sebagian qira'ah akharab tahaliyat rafa ahliya. Dina maknane akharab tanata nyuwai sira ing safina. Liyat rafa supaya dadi tenggelam sapa ahliya sapa penghunine utawa penumpange safina. Nah qira'ah kita iki riko napa ahliya. Lapat cita teman-teman teko siro utawa nekakno siro si ating perkara imron kang bahaya atau imron kang aneh aziman tegese barang gede mungkaron tur diingkari ruya den riwayat napa anan ma'a sak temne banyu kula lihat puluha ora iso mancing apa mak ing sakina kala jawab sapa Khidir alam akul ana ta ora ngucap ingsun innaka tak temene sira Musa iku lantas tatia. Ora bakal kuasa sira maya sertane ingsun kowe ora kuasa sobron ing nyabari iki perkara. Kala dawuh sapa Musa latu asibni aja ngarep sirane ingsun bima kelan perkara nasi itu kang lali sapa ingsun. Kofal tu tegese lali sapa ingsun ani taslimi saking nyerah laka kedue sira. Wa tarkil ingkari lan ninggal ingkar alaika ing atas sira. Wala turhibni lan aja maksa-maksa sirane ingsun. Tukal lifni tegese maksa-maksa sirane ingsun min amri saking perkara ingsun. Usron ing perkara kang angel. Masyakotan tegese masyakot fi subati ing dalam kancanan ingsun iya kaya ini. Manane amil ni tegese memperlakuno sirane ingsun dia ing dalam ikilah perkara iya ing dalam ikilah masalah safina atau dia ing dalam ikilah perkara ngoten mawon di dalikal kisah bil api kelawan nyepuro wal yusil lan gawe gampang. Fantola mongko budalan sapa Musa lan Khidir badha guru jima tak use metune Musa lan Khidir minat safina di saking perahu. Yam siane hale lumaku sapa Musa lan Khidir. Hatta idalakia sigo nalikane ketemu sapa Musa lan Khidir gulaman ing cah cilik. Lam yablu kang urung temeka sapa gulam alfinsa ing umur balik. Ya laku ingkang dolanan sapa gulam ma'asyibyani sertane pira-pira cah cilik. Ahsana ma'asyibyani gulaman sing ahsana kang luwih bagus-baguse sibyan apane wajan wajahe. Barang-barang nemu Pak Perahu memperlakukan keanehan wong nglakoni barang-barang aneh praune dirusak. Sane ketemu cah cilik.
Bareng ketemu caci cilik dolanan fakota lagu mongko mateni sapa Khidir ku ing bulan. Ayu Khadiru tegese Khidir. Di anda baharu gambaran to nyembelih sapa Khidir ing bulan bisikinan kelan peso mutajian hale den lumahno. Awit tala auto nyoplok sapa Khidir rosau ing sirahe bulan. Biadi kelan tangane Khidir. Audoroka to mupulna sapa Khidir rosau ing sirahe bulan bil jidari ditabrak tembok. Akwalun utawi carane mateni iku ana pira-pira pendapat. Wa ta'ala nek ana sapa Allah taala guna ing dalem kene difa iklan fa'al atifati kang atapno mergo li annal qatla. Krana sakmene mateni iku akibal luki pas bar ketemu atau sak gurine pertemuan. Wa jabu ida bijabi ida iku qala aqtal tanafsan zakiyatan bi khairina. Aqtal tanata mateni sira nafsan ing awa-awaan zakiyatan ingkang bersih atau zakiyatan ingkang bersih. Tohirotan tegese ingkang suci lam tablu kang orang temeka apa nafsu haddat taklifi ing atas umur mukallaf. Kowe kok mateni bocah cilik sing urung dosa, sing urung mukallaf, tapi kiraaten zakiyah, boten nafsan zakiyah tapi nafsan zakiyah. Bitasdidilya iklan tasdidiyah bila alifin iklan apa alif. Oleh mateni bigoi nafsin kelawan tanpa dosa. Manane lam takul tegese orang tau mateni apa ikilah nafsu gulam dadi nafsan ing awak-awak. Kowe mateni cacilik sing ora duwe dosa mateni wong. Lakot kita teman-teman teko sira sean ing perkara, nukron ingkang banget salah. Disukunil kaf iklan sukune kaf, wa dhammi halan dume kaf, lakot dicita sean nukro, lakot dicita sean nukuro. Mungkaron dikse barang kang den enggae. Kala dawuh sapa Nabi Khidir alam aqullah. Ana ta ora ngucap ingsun nakamaring sira ing anak satemene sira wulan tati ora koso sira mayat serta ingsun sobron apane kesabarane. Zada nambahi sapa Nabi Khidir laka ing dawuh laka. Terus ayat-ayat sebelumnya kan alam akul innaka, tapi teng mriki alam akul laka. Wonten tambahane laka. Alama ing atase perkara keblau kang sedherek iki dawuh. Li adamil udri krana ora anane udzur guna ing dalem. Walihada lan kono iki kola in sa'altu kan saibadah. In sa'altu lamun njaluk ingsun ka ing sira utawa takok ingsun ka ing sira an saen saking perkara badah kang sawise iki. Badah di ilmaroti tegese sawise iki lan tempo pala tusahibni. Mongko aja geman ngancani sirane ingsun. Manane latat trukni tegese aja ngembaro panjenengan nek ingsun atas ingkang anut ingsun ka ing panjenengan. Qad balagh ta teman-teman nyampe ana panjenengan min laduni sanging sisi ingsun bitas sisi lan tasdid. Mil laduni wa taqi lan tasdid mil laduni ngoten. Tapi niku wajah sing jarang. Mingke gale tegese sanging sisi ingsun udra ning udur. Fi mufaraqatika ing dalam misai panjenengan limaring ingsun. Pantala mongko budalan sapa musalan Khidir hatta ida ata sing nalikane teka sapa musalan Khidir ahla qaryatin ing siji penduduk. Ya te ahlul Korea iku Antokia iku kampung Antokia. Istat ama kang kepengin sapa musalan Khidir ahlaha ing penduduke Korea. Tolaba tegese nyupre sapa musalan Khidir minggum sang ahli Korea atau ama ing panganan. Oleh nyupre bibiya paten kelan atas nama tamu. Pak Abo mongko padha menolak sapa ahli Korea. Ayuda ibu huma ing yen to namokno sapa ahli Korea. Manggakno cara Jawa huma ing musalan Khidir. Wes mereka menolak kehadiran Musa lan Khidir. Pawa jasa mongko metuki sapa Musa lan Khidir dia ing dalem Korea, didaron ing benteng atau ing tembok. Irtifahu kang utahe dhuwure jidar mi'atu dira, niku 100 dira. Yuri dukang emeh-emeh apa jidar ayang kot iku yen to rubuh apa jidar. Manane ya kubu diseparek apa jidar, ayas puto ing to rubuh apa jidar. Mergo limailanihi krana wis miringe jidar. Tembok itu wis mengguling, wis miring. Barang tembok wis miring yang perbatasan Pak Akoma moko dadani sapa Khidir ku ing tembok. Ail Khadir tegese Khidir biadi lantange Khidir. Kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa ini lau syi'ta la takhitta alaihi ajra. Lau syi'ta la takhatta alaihi ajra. Niku sami-sami sapa. Sebagian sapa macane la takhitta nak kira kita napa? La takhatta. Lau syi'ta lamun karep sira la takhitta diktine ngalap sira utawa la takhatta diktine ngalap sira wa pikir aten la takhatta alaihi ing atase iki komatil jidar ajron ing upah ju'lan tegese opah haitsu lam yudayibuna sekirane ora matuki sapa wong akeh utawa ora namokno sapa wong akeh ora manggakno sapa wong akeh nang iki
ma'a hajatina sepertane hajat kita, butuh kita ila to'ami maring pangan. Kala dawuh sapa Nabi Khidir, lagu maring Musa il Khadiru dikese dawuh sapa Khidir. Bareng Nabi Musa men protes terus dari Khidir hadza firaqu baini wa baini. Hadza utawi iki firaqu baini, iku perpisahan antarane ingsun. Waktu firaqi baini, tegese waktu perpisahane ingsun wa baini kalan antarane sira. Fihi tetep ing dalam lafaz baini wa baina atau baini ka ido fatu baina utawa ido fa lafaz baina ila ghairi muta'addid. Maring sakliyane lafaz sing ora terbilang. Sawwaha ngolehno. Nggih, sawwaha kang ngolehno apa ikilah ingkang ngolehno ha ido Pak. Utawa sawwaha li takririhi bil asli bil wawi. Sawwaha ngolehno sapa apa iki dawuh utawa Allah Ta'ala ini ikilah idhofah mergo ditakriri karena terulangi ikilah idhofah bil asli lan ka'atafno bil wawi lan wawi. Saunabi ka bakal nyritano ingsun ka ing sira qabla firaqis durunge perpisahan ingsun maka maring sira. Kita lima kelawan amil perkara lam tastati kang ora mampu sira ali ing atase mapane sobron apane sabare. Mun kula terangno yen masalah kontroversial Nabi Khidir. Terus kalau niki ruang tenang gitu, kesane buatan salah paham. Nak jenengan jadi kiai syariat, niku apike nggih protes. Pokoke nak ra cocok nggih napa? Protes. Niku misale buatan saged protes teng fisik, tidak bisa diekspresikan secara fisik, ini juga protes secara hati. Mana ngaji niki diniati takarruf ila Allah Ta'ala. Wis kula yo ora kepengin sugih, ora kepengin populer, soalnya kula ngaji niku kepengin takarruf teng Allah. Jenengan yo kepengin takarruf teng napa? Ono jenengan ngandel kula. Mati yo dhewe ngadepi hisabe pangeran ngene apa? Berapa? Kita takdir jenengan ikhlas ketemu kula teng swarga, mereka ketemu yen neraka. Utawa beda kelas, muga-muga ora ketemu mergo beda napa? Nah, niku ane kulo niku ora ngarep dadi saleh teman-teman ketika ada di kanca kulo wis kok usah saleh teman-teman tapi mari awak nabi sungkan. Jadi ada nak saleh teman-teman kan keluarganya ambek para nabi malah ra iso rokokan ra iso bu. Wes penting keluargane biasa itu nggo pancet rokok-rokokan. Tangan-tangan iki masuk akal loh. Jadi gue keliru nah ambis ini keluarga kelas A kok malah nopo. Ora iso kelon ngene nopo. Warga menjadi anaknya sementing konten nopo tangan rokok. Lah kangen kasih nabi kadang-kadang sowan. Tapi doa awor mari nopo. Ini kalau terang. Niki ruang tenang. Nabi Khidir itu tidak bisa diikuti dan dia memang salah secara pandangan syariat. Mulane umpama kula niku diterbirkan ditawani pangeran hak kowe sowan Nabi Khidir apa sowan Nabi Musa. Saya tetap milih ngidolakno Nabi Khidir Musa. Iki perlu sampeyan. Nabi itu orang kacau nih. Numpak kapalnya itu gratis. Sekarang kalau tengah segoro, perahunya dirusak. Kalau tak cilai sepeda motor, spionnya nopo dirusak, dicoploi, dipecah. Karena Nabi Musa protes, arpun dia terus dikai gratisan malah spionnya berusak. Dia mau orang klaim jawab deh. Sesuai perjanjian Anda tidak boleh tanya. Menurut ini sesuai perjanjian Anda tidak boleh. Nabi Musa itu jengkel. Dikira dekne iku roh guru sing aneh. Jebule luwih aneh meneh ketika ana cah cilik dolanan tuwekek mati, malah parah lho. Mau ngrusak perahu wis aneh, saiki malah luwih parah. Protesnya Nabi Musa, mang wis parah, saiki parah meneh, malah luwih apa? Arep piye? Nabi itu menjawab kok perjanjiannya enggak boleh tanya. Padahal mlaku-mlaku malih terus Musa pikir iki lho, iki nunjuk ana nabi iki syariah. Bareng lesu teng satu kampung teng Antioquia niku. Carane jambel-jambel tawa-tawa supaya masyarakat itu memperlakukan dua beliau sebagai tamu. Terus ditawani mobil pemangan. Dibarno ke penduduk kono, malah mejusir uga dianggap wong aneh, wong napa? Orang mriki uga dianggap teroris, uga dianggap wong edan, uga dianggap wong napa? Aneh. Karena dia orang asing, dua beliau orang asing. Bareng dua beliau mau keluar dari kampung wonten tembok pagar itu, pagar tembok. Dure wau pinten? 100 diro. 100 diro sampai 50 meter. Sekitar 50 meter. Iku barang berubah doyong ngoten. Nek Nabi Khidir macam rodok jadung ngene Nabi. Ya keramat ngoten terus. Didorong sakit utang malih.
Sakit kenceng malih, sakit normal kembali. Saya ngetokno Nabi Musa yang menuso. Jadi Nabi Musa. Mbok duduk kene medhit-medhit, nono tembok rusak mbok dandani. Kudu yo apa? Maksudnya wong medhit iku kudu dimedhiti, maksudnya wong medhit kudu dimedhiti. Dadi ojo gratis, ojo nopo? Ojo gratis. Ini latakot ta'alihi ajro. Dikon jalo apa? Nak mulang wong ikhlas ya ikhlas lah, nak mulang medhit ya kudu nopo? Medhit. Iki cara teori Nabi sinten? Nah, medhit yo ketemu medhit, nak lomo ketemu nopo? Nabi Khidir terus bilang hada firoku baini saat itu perpisahan antaranya aku beku. Dan sesuai perjanjian juga nak wes ora kuat dijelaskan. Akhirnya Nabi Khidir sitok-sitok jelaskan. Satu masalah perahu. Perahu itu wong yatim-yatim sing mempekerjakan perahu. Jadi walhasil teng mriku wonten satu penduduk sing kerjane iku nyewakno perahu. Mergo teng mriku antar pulau, antar napa? Pulau. Itu ada satu komunitas orang miskin yang menyewakan perahu. Lah antar pulau itu wonten bajingan-bajingan sing senengane garong perahu-perahu sing layak pakai. Layak napa? Pakai. Lah rutene praune Nabi Khidir pengen liwati calon bajingan-bajingan wau nak gak dirusak di garong. Tapi nak ketok sepeda motor ana spione rusak ora tertarik. Lah mulane karena pengen liwati garong-garong begal-begal terus dirusak sik perahu. Ya tenan dada mergo sing digarong kok sing ape? Jika malah misalnya mobil kijang 5 di garong sing ape lah, sing kacane pecah, spione pecah kan gak tertarik terus bajingane. Nanti saya masuk akal ya sing ngomong. Yo macam ngono tenan nanti penjelasannya Nabi Khidir mungkin kalau wacana ayat. Lah soal caci lemang. Iki sing ra kena tiru. Caci itu tak delok ning arah itu ben nak gede berdudak mati kafir. Sujudnya orang kafir. Nah, semua kalah, tak kafir kan kafir tenan. Nah, jadi bajingan. Nah, mumpung orang kafir, jadi orang kalah tak pateni ben gak rusak dulu. Lha ora kena ditiru. Orang anak am coba tak kiri. Perkara ade koyo ben potensinya kan koyo bapake to gitu. Artinya enggak jelas ya. Napa? Timbang ra jelas. Materi lha kok ngene kula tetap kalau kalau ketemu tak gila tetap. Terus nomor 3 lan iki kanca-kanca sing saleh sing kiai tapi marat di pelajaran kono. Jadi marat teman-teman itu dosa. Rugen itu dosa, Pak. Soal tembok, lan itu soal tembok benteng napa? Benteng. Nabi Musa kan keberatan, wong medhit wajib dimedhiti. Kon njaluk apa? Lho iku ngene, aku dadani tembok iku ora krana nulung penduduk desa iku gak. Tembok iku ana simpanan emas batangan wae wong saleh wa amal jidaru pakana li ulama ini yasine wa kana fil madinati kanzul lahumma wa kana abuhuma salih. Jadi kamane kados kula misale tiyang saleh kan kuwatir anak kula ora kelar mondok ora kelar ngaji tak simpenno emas batangan iki nunjukno nek wong saleh oleh nabung malah nak melarat teman-teman ora pati oleh mergo nanti generasine terus anak terdiri marah ya oleh kan terdiri. Iku nyimpen mas batangan. Calon guru pembiayaan anak ini selama ini kan kiai-kiai sing toriko itu salah paham memang kan itu kabeh tawakal terus dadi ilmu. Akhirnya anak itu kemangsang tenan-tenan. Anak itu mulane ngaji gitu kan. Lamat batangan disimpen teng tembok. Iku nak nganti temboke nganti rubuh, iku terus tertibak, terkuat. Terus digo mayoran wong-wong itu maksudnya terus penduduk itu tidak penduduk orang soleh mesti dicolong tiga malah dengan ditoto berarti aman berarti apa? Aman. Ya aku nyelametno tabungane wong soleh wakana abu rumah soleh ini menunjukno anak Nabi Khidir belum tapi wong soleh wis kabudut wae anake jadi rumah Nabi Khidir. Jadi dari ulama-ulama nabung ora kudu mat, ora kudu duwe. Soale kira-kira anakmu gak melarat teman-teman. Soale mondok ora nganti kalau dalem terus akhirnya ora tau ngaji mesti mawon. Mulai bentole gak karu. Kok menawa kalau wong liya tambah pintu. Pokoke melarat teman-teman dosa lah iki. Mulai kiai sing. Kulo yo melarat tapi gak parah. Aku lagi nabung lagi kitab mengenai yang gede dia belum kita pilih-pilih juga ya bayangnya kalau setiap saat mati paling gak anakku di warisan kita sebenarnya lumayan mengirit ke 1 bulan rata-rata 1 bulan di pulau tugas kitab
Ya pokoknya jelas itu sanduri belanjane sampean ke anak bojo tak hukum. Ya pikiran kula sederhana, ini peringatan di kami jenengan dan ini saya bersaksi di depan Tuhan. Kula kemarin ngajar di Mahatali ya, satu program bagi budak-budak yang berpindah. Selama ini khilaf kita, niru ono tenang, kula tanggung jawab dengar pengiran. Khilaf kita ini kalau ada kewajiban fardu kifayah. Karena tarifnya fardu kifayah kan gini, kalau sudah ada yang melakukan, maka dosanya gugur bagi yang lain. Misalnya saat desa kudu ngapal Quran. Nah, itu orang sing ngapal Quran sing liyane ra dido desa. Saat desa kudu wong alim. Nah, itu wong alim siji loro liyane ra wajib. Tapi nek saat desa ora wong alim blas iku dosa. Mana gue nek kita mesti wong alim to. Di kelas-kelasan maksudnya tak kowe-kowe cukup lah. Mboten niku tenang. Karena berdugi payah itu misalnya kados nyolati jenazah, nek ana sing nyolati liyane ora wajib. Niki ruwono. Nah, cuma masalahnya kan gini, kalau sering cerita tentang santri-santri. Uang sing sugih yo ribet ngurusi dunia, misalnya sing di bis 10 ngurusi bis, sing di toko akeh ngurusi toko. Sing melarat sing ngurusi melarate, bedino buruh wae ngurusi nopo? Melarat. Mungkin sing PNS sebagai bank ya men sepatunan, celananan, gardinan, bedinonan. Berarti nek ana fardu kifayah kudu ana wong alim. Wong alim ya kowe iku, mergo tanggam liyane ya kemungkinane telu iku. Sing melarat ibu mbek melarate, sing sugih ibu mbek sugahe, sing pegawai negeri ibu macak. Kan? Mulane kula nganti sakniki sinau terus alasan kula. Sebagian ku wajib ngalim ya aku iku ora wong liya. Mergo delok tanggaku ya kelakuane ngono iku. Padha santri-santri kudu sadar, nek kowe alasan kulo ora wajib ngalim Gus, pokoke agar sing alim cukup. Lah liyane iku sapa? Iku mau liyane sing melarat ibu melarate, sing juga ibu. Juga sing PNS men maca-maca kepengin sertifikasi macam-macam, wis ngarep kepengin ngalim. Wong kula nu ditonggo PNS yo bedino sertifikasi sih. Wah ana bedino cepet kitab ora Gus. Ya tak wale. Tapi padha nyekli stok mah ora bosen. Padha aneh ya kok padha aneh ada napa? Cara aku sampean yo aneh, wong tiap saat ku mati kok mengurusi dunya wae, cara aku yo aneh. Wong tiap saat wong yo apa? Dan cara kula jiran yo aneh. Uripku kan ono masa depan, nek jenenge masa depan ora jelas. Cangkem ora jelas kuwi yo ngono. Masa depan yo akhirat iku ngomong. Cara dene masa depan nang dunya, cara kula masa depan iku. Wah, yo terus ngono aku kok akhirat. Masa depan yo akhirat iku ngono. Nah, aku manjen kepen masa depan prospek ya akhirat temurus. Masa depan nanti mau urip ning donya nganti mati. Nah, saiki umur 50 berarti masa depan karek 10 tahun. Nah, umur suwi. Nah, masa depanku selawase lawas. Nah, tak persiapno tenan. Masa depanku ya akhirat iku. Jadi sama nak ngaji kula percaya masa depan kita mau. Bon, ini kalau cerita visi zaman kan. Jadi kalau sampai tidak bisa berkhilaf fardu kifayah. Fardu kifayah ya kita itu karena orang lain lebih tidak bisa diharap. Bukan karena kita suudon, memang kita tahu kelakuan hariannya tahu. Semua orang itu budak dan biang. Ya memang termasuk orang baik karena kerja. Tapi kan nggak bisa diandalkan misalnya belajar Ihya atau Bukhari Muslim kan orang. Oh belum sholat di Robi. Sehingga kealiman ini wajib. Haji wajib fardu kifayah. Karena sing haji juga hafal Quran juga wajib fardu kifayah. Ana wong alim ya napa? Wajib fardu kifayah. Nah, ana mubalek ora ono hadis iki. Tapi menawa ya rodok napa? Fardu kifayah iki boten hadis boten. Sing ora tak kula ya hafal Quran ngalim. Sebab itu kan. Belajar aja niku fardu. Mana kalau nanti nyolati jenazah tengah kampung pulau itu, ya kita harus ngimami, ya kedua ngimami. Kalau kan tekong guri, batu mucal. Jadi kalau biasanya kita pak awal kalau guri itu, mau dengan sholat tiga seperti sholat. Lalu kesannya mati mau seperti kifayah kalau nyolati wes cukup, nak kajian malah bingung malah ya. Ya kalau sudah ada yang melakukan itu yang lainnya tidak apa. Jadi kalau terang nama lain. Lah termasuk fardu kifayah ku nahi mungkar. Nek ra iso nahi mungkar itu ingkar bil qalbi. Itu ono tenan. Makanya man ra'a minkum munkaron falyughayyirhu bi'yadihi. Jadi kalau kamu punya otoritas iso ngubarno misalnya ingkar maksiat, ya Pak
pakai SK, pakai otoritas dia di. Fa'ilam yastati fabilisani. Nah orang ya kandani. Fa'ilam yastati fabiqalbi. Kalau tidak bisa ya ingkar. Dan sebab itu yang dilakukan Nabi Musa itu sudah benar karena Nabi Khidir dianggap melenceng ya kudu kecangkeman. Karepen ku piye wong bocah aduh buta apa. Jadi umpama Nabi Musa kok gak protes, malah keliru dek dia kudune. Ini peringatan. Jadi secara syariat itu kastanya tetap tinggi protesnya Nabi Musa ketimbang ilmunya Nabi Khidir. Sama jangan ngira kalau Nabi Khidir menang terus dia lebih benar, enggak. Tetap benar Nabi Khidir. Contohnya begini. Saiki ning donya maksiat akeh. Kita iman maksiat yo kersane Allah. Donya keadaan ngene iki yo kersane. Kowe ra iso ketemu wong dina mateni wong sesuai rencana Tuhan. Kudu engkar, nek kowe wancen waras tenan yo kudu ora iso kowe terus ana wong dina mateni wong macam mbok bar. Jare kabeh kersane ora iso. Sing bener ya sing engkar. Misale kowe engkar langsung ngandani gak wani, atimu engkar. Iku ada liga atakul iman. Engkar paling minimal iku lemah-lemahe napa? Iman. Tapi ilmu tertinggi adalah ngengkari barang mungkar. Paham ya? Jadi gak iso untuk cerita iki senajan Nabi Musa keyak-keyak, tetap syariatnya Nabi Musa lebih baik ketimbang syariatnya Nabi Sinten. Ini jarang yang berani menjelaskan ini. Rata-rata kiai malah idolaan Nabi Sinten. Itu kesalahannya Nabi Musa kalau kiai raro ngaji, itu ditoprak meliru. Nah, paham ya? Tetap benar Nabi Sinten. Nabi Musa, Nabi Papan atas, Ungkarwan Ulul Azmi. Umpama Nabi Khidir lebih hebat, tak yang Ulul Azmi juga Nabi Musa, tapi Nabi Sinten. Itu orang kamu. Bukan ada nama. Karena syariat Nabi Khidir bener tak cilik sak donya diludesi kabeh. Wong kabeh potensi kafir kabeh. Paham ya? Jadi ora usah muji-muji Nabi Khidir teman-teman. Masa kalau berarti dia mau Nabi Khidir Allah bukan masalah. Kalau tetap bela Nabi Khidir. Karena ini saya ini ulama, saya ini punya tugas mengingkari barang mungkar dan jelas syariat kita persis syariat Nabi Musa. Matur amin kemungkaran paling begitu. Ya, fa'ilam ya tadi, fa'ilam ya tadi, terus bagaimana tidak tahu. Nah, terus kemudian kalau ada yang tanya gini, ini orang tenang. Gus, misalnya uang dino, uang mateni, uang korupsi, uang maling, itu dikandani gak mendung. Didongak noneng ati orang mendung kan gak ada gunanya, Gus. Gue goblok, namun ora ono gunane. Sesuatu yang bisa diingkari kalau diingkari, minimal hukumnya haram tetap jalan. Misalnya begini ya, zina mulai Nabi Adam nanti kiamat ya. Tapi ketika orang nakal disebut lonte BTS, minimal tidak jadi wanita terhormat. Jadi minimal ada aloran lurah ya rapati jadi. Cara pengurus takmir ya rapati pan. Tapi nak sak donya itu kok gak ana sing ingkar, gak ana bedane dunyae mbek wong zina, karena wis ora ana sing ingkar, gak ana sing komen. Jadi tetap pentingnya komentar utawi ingkar itu hukum bagian ala hukmi. Hukum tetap sesuai pada posisi masing-masing. Tapi nek ora ono sing ingkar, engko barang hak mbek batil campur aduk, lama-lama tidak digetah. Tapi kalau ada yang secara bahasa masih ingkar, ini disebut wanita baik-baik, ini disebut lonte. Kan tingkat kehormatannya ya beda, tingkat status sosialnya juga. Meskipun komentar ini ora iso dadekno sing lonte dadi tobat. Tapi hukum kan tetap. Padha umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir, dikira Nabi Khidir membunuh itu sah dan didukung oleh Nabi Musa karena Nabi Musa tidak kalau tak protes Nabi Musa menang malah paham ya? Ayo saiki sing kiai iki dalan Nabi Khidir kudu tobat lewat penjelasan saya ini kudu napa? Umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir, berarti dia tidak mengingkari pembunuhan tanpa ter. Berarti dua Nabi ini berkongsi terhadap pembunuh. Tapi nak orang yang ingkar kan hasil orang dialek, ana apa? Mergo dari Nabi Khidir Musa inceng ning arat dene ben kabeh dari apatene cilik ben ra tidur. Nabi Musa tak protes. Kesimpulannya kan, iya Nabi Khidir iso nginceng arat, bagi sirang nginceng arat. Ya ora usah melo mateni kan gak mergo ora cak petah.
Nabi Khidir wani mata ini berkorok catatan, itu era mau dipotong. Orang catatan itu satu. Jadi kalau terakan dengan Nabi Khidir yang mau ikut tok, dia ini orang. Ini penting kalau aturakan, jadi jangan sampai kita itu orang yang kari barang gratis. Dia bukan mengingkari barang apa? Ini geleng-geleng tenang. Mulanya tentang riwayat Imam Ahmad bin Hanbal itu, Inna Allaha Ta'ala layan jiru barokatal arti, hatta layu kola lidzolim antas zolim. Allah lu bakal nyabut barokah bumi, nganti wong zolim ora diomongno apa? Ketika mana orang koruptor, bedino bangun masjid, bangun madrasah, sesuai darah wong ini orang baik, karena penting bangun masjid dan madrasah. Itu entek barokah bumi napa. Bagaimana mungkin ubarani penyumbang, uang korupsi itu tidak miliknya dia. Kalau dikembalikan ke masjid, ya uangnya masjid jadi masjid. Orang kok uangnya dia jadi miliknya. Kamu itu salah. Ketika harta itu tidak miliknya dia tidak bisa dikatakan penyumbang. Wong tidak. Karena orang maling nggak enak. Anggris ning tangannya dia bahagia. Misalnya uang maling mata, batangan dibang masjid dari penyumbang. Tidak bisa. Yang tidak dimiliki, makanya itu benar cara hukum fikih. Yang boleh sedekah itu yang punya milkut tam, memang miliknya dia secara penuh. Baru disahkan dia sedekah. Kalau tidak miliknya penuh, tidak sah. Nah, uang korupsi itu miliknya dia apa enggak? Enggak kan? Berarti dia sedekah ya tidak sah. Ya, tapi nak kalau ngalim sing ngomong ngeten yo, wong soleh-soleh sakit ora kelar nimbang masjid. Karena masih bangun tidur, kalau ini disambut-sambut ini, baik membana masjid dan bana obetan bin, dan tak walik hadis man bana borgodoni, bana obetan bin nar, dibangun apa? Oh dia tidak pernah punya. Bonus ini penting kalau terangkan. Jadi umpama kita ora ingkar koyok Nabi Musa, malah hukum jadi kacau kacau. Jadi api Nabi Musa kita pro. Paham ini penting kalau aturakan. Buat itu yang masalah hukum fikih. Terus yang menyangkut gizinya tadi. Kalau terusakan ini. Masalah kontroversial dan susah ditebak itu semua jabulan dia. Jadi semua nabi itu mengalami masa-masa dia kontroversial. Tapi hikmahnya besar. Misalnya ada contoh yang masyhur. Kanjeng Nabi itu teng Mekah 13 tahun. Kita eleng-eleng 13 tahun. Beliau di Mekah disakiti, diusir dan beberapa kali mengalami percobaan pembunuhan. Badan itu dipindah kalian sahabat Ansor. Diminta ke Yatsrib yang kemudian menjadi nama mati. Setelah di Medina 9 tahun, namun biru tahun yang kita 9 tahun, Nabi pun gemar riba Jinawi. Walhasil wala-wala cerita tahun ke-9 itu Nabi umroh, haji. Haji sukses, karena tahun 8-7 itu sukses jadi suruh Hudaybiyah, tahun 9 sukses. Setelah tahun 9 itu sukses, Nabi di Mekah itu kelihatan asik, karena beliau memang asli Mekah. Ini rumah. Dan semua aset-aset Nabi sing cara saiki salam tempel wong Ansor, hadiah dari orang terus, dikekno anak familine sing Islam anyaran. Islam napa? Jadi misanan-misanan Nabi itu ada yang dikasih 1 contoh, dikasih macam-macam, pokoknya dikasih banyak sekali. Ya Nabi asik saja, saudara, kalau ngasih kerabat-kerabatnya beliau yang di Mekah. Lama-lama sahabat Ansor ini enggak. Kemana nak perang aja aku, nak panen ini kerabat kamu. Jadi nak bahaya begitu, tapi nak asik ambil nopo. Tapi sahabat Ansor itu ramuni Nabi, muni Amar Rojul. Jenenge wong sampai keluarganya ya luwih mihak di bangke kita-kita. Tapi Nabi paham arahnya itu ya Nabi. Soal hasil ini contoh gitu bahwa sisi kontroversialnya Nabi itu ya ada, tapi nanti terus dijelaskan. Setelah itu orang Ansor dikumpulkan semua kata Nabi, kumpulkan semua sahabat Ansor, yang muhajirin jangan. Itu dikawal segini kubah, 1 kubah, tengkemah. Kalau ada orang muhajirin mau ikut di stop, jangan, ini khusus orang nomor. Terus Nabi pidato, itu harus sekali. Kata Nabi, ya masyarul Ansor, apa betul kalian mengatakan demikian? Terus kata orang Ansor yang sepuh-sepuh, Amadu aklamina apalah. Kalau kita yang sudah tua, yang senior tidak, tapi nak sing nom-nom dia bagi Nabi.
Kita yang senior tidak, tapi yang nom-nom. Terus Nabi itu lucunya gini, bilang gini Nabi. Kamu cara menghujat saya, kamu cara mendiskreditkan saya masih kurang. Nah, gue kepengen mojok, aku tak warai. Boyo kamu bilang begini. Dulu kamu Nabi Matrujan, orang yang ditolak di Mekah. Terus kita yang melindungi. Dulu jenengan mau dibunuh, kita yang melindungi. Dulu jenengan diusir, kita yang nampung. Pokoknya Nabi marahi. Dan itu benar kata Nabi. Andai kan kamu mengumpat-ngumpat gitu, itu ya apa? Nabi ini jauh ini yang paling mengenang. Kamu tahu, yang saya kasihkan orang-orang itu apa? Kertasnya, wedus. Ya wedus, omongnya unta, ya unta. Sapi, semuanya unta, wedus. Ama tardona ajar ji'anna subisyati wal fa'ir wa tarji'una amtum birosu. Wong-wong tak ada wedus terus mulai, tak ada unta terus mulai. Kue pun untuk aku, kue milih untuk aku untuk wedus. Kue soal perang itu tanggung milih untuk jenengan dibantu apa? Nah itu wong-wong Mekah itu ternyata Islam mu'alaf. Jika wedus terus mulai, jika ibu unta mulai. Sementara sahabat Ansor untuk Rasul lagi sadar. Ternyata Rasulullah itu menghadiahkan dirinya untuk orang nopo. Sementara wong Mekah untuk nopo. Ada saya kira, wong kok haji, wong Mekah untuk juga itu turunannya wong Mekah yang bisa nopo. Ada wong Mekah oleh teman-teman itu rapati itu sebagian turunannya wong yang untuk nopo. Medina untuk nopo. Untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu masyhur hadis. Amatar dona ayar ji'anna bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi rasul. Mane kula di pengalaman kula anak kiai, di pengalaman. Cancang dalem anak kiai kadang yo gerem. Perkarane kiai lagi tamu PNS utawa wong Islam anyar kiai jarang enak-enak. Sing masak dalem mondok puluhan tahun namen tok koretan kok embargen to napa? Kadang yo rapati untuk mangane. Kan jandal yo gerem Islam anyaran bisa mungkin Islam mulai cilik ora napa. Ya bebas ini. Nah, wong-wong iku Islam anyaran arah bisa murah seneng dia. Lah wong-wong untuk pakanan kuwi untuk aku, bendino tak ulang iki. Tapi dari santri nakal-nakal. Tapi urutane ben mangan bang ngaji bendino. Wong urutane ben mangane nak ngaji nopo. Bendino. Lah iki ini yo padha dhewe. Sajane kiai ini apa niru nabi, sajane. Tapi urusannya saya itu kepinginnya apa? Mangan ngaji wis nopo. Tapi itu ada filosofi, ada apa? Jadi dulu wong Mekah tadi kita berencana dulu Ka'bah, ngamuk Hajar Aswad di bisnis no. Wong Ka'bah wong akeh kok sing mati wong nopo. Mari kalau ada kita ngerti diam-diam. Dengan wong alim ora seneng urip ning Mekah. Padahal salat ning Mekah dari kanjeng Nabi ka albi salatin dibeli. Jadi salat ning Masjid Haram fadilahe padha karo 1000 salat ning liyane masjid. Kula kena ate diprotes kiai ngoten. Alasane jenengan opo kok biasa ya. Maksudnya di biasa mawon di Mekah. Yo ora biasa ana salat di Masjid Mekah. Aneh-aneh. Boten alasane no. Ya alasane gampang. Sing ngendikan iku uripe ra ning Mekah. Sing ngendikan nak salat nang Masjid Haram padha karo 1000 salat ra kanjeng Nabi mungkin Gusti Kanjeng Nabi. Lah iya sing ngendikane ora urip nang Mekah, uripe nang Madinah. Kok kowe sing ora ngendikan melok nafsiri ngono. Iki sing ngendikane ora manggon Mekah. Aku wong alim ora tak warai ya. Aku ora. Wong sing ngendikan wae ora manggon Mekah. Oleh menafsiri kok gere koyo-koyo kudu urip ning apa? Lho Kanjeng Nabi ngendikan iku tapi bariku balik teng Madinah. Paham ya? Jadi fadilah Masjid Haram ya utama, tapi rasa buat di luar no. Lalu kulon gak ada itu. Ini mungkin dia ini senang itikaf Masjid Haram peringatan. Memang abdul ya, di bang masjid memiliki ya abdul memang. Tapi di bang diutangan gak ada memiliki. Wah, ini pelek. Kulon itu ide eleng ya, jadi tentang kitab Hayatus Sahabat. Sahabat itu banyak yang hidup di Kufah, banyak yang di Armenia. Yang sekarang jadi Bukhara sama di daerah Uni Soviet. Jadi dulu zaman sahabat sudah banyak yang pengawasan Uni Soviet. Tentang Turki, termasuk Uwais Al-Qarni dan Budi. Turki dan Turki pun perbatasan kalian Budi Eropa. Terus wonten sing temangsan untuk Maghribi di Budi, Maroko di Budi. Maroko negara Arab apa? Maroko.
Jadi wong Jawa dhisik anggere ana wong Maghribi jenis Syekh Marawa. Maghribi sing itu tukaran besi bela-belu to. Parang trikes ini. Dari lomba mancing, lomba apa? Wong iman ditotokno mbek napa? Mancing. Kalau minate jarang gitu, tapi orang perkara kasus mboten niku ben kok Syekh Maghribi piye oleh lomba piye. Niku disurati dari Sayyidina Umar ini peringatan tenan. Ini ilmu, ini dawuh Sayyidina Umar. Ketika Mekah sudah dikuasai Rasulullah zaman Fatih Mekah kan kanjeng Nabi kundur teng Madinah. Ben sampean bangga dadi wong Yogya, dadi wong Rembang, dadi wong Timon bangga. Terus ketika Abu Bakar Islam tambah baik, Umar tambah klimaksnya baik. Sahabat-sahabat itu disurati sama Sayyidina Umar. Kamu sekarang hidup di Armenia, di Kufah. Pokoknya di negara-negara bagian yang ditaklukkan Umar disurati. Sekarang itu Mekah sudah aman dalam kendali. Apa kamu tidak kangen tawaf di Ka'bah? Kamu kan orang Mekah asli. Jadi kasus Abdul bin Mas'ud, Sayyidina Umar, Abu Bakar, ada yang Mekah apa? Ini disurati. Apa kamu tidak kangen tawaf di Masjid Haram, iso sa'i, iso ibadah di Masjid Haram? Kok malah melancong tuh? Di Eropa. Lucu, jawabannya para sahabat. Ini yang jawab sahabat, bukan pulau. Sahabat soleh-soleh yang asal di guna awal. Jawabnya, ya Amirul Mukminin. Layak fa'alena. Dari kita ini tahu betul ganjarannya itu waktu kayak apa. Ganjarannya sholat di Masjid Haram itu kayak apa. Kita tahu betul. Tapi kita ini lebih tahu tentang sunnahnya Nabi. Sunnahnya Nabi itu mulang. Kita yang paling banter aku yang Makkah ini ibadah itu. Tapi nak aku ning Armenia, ning Azerbaijan, ning Kufah ibadahku nasrul Islam. Dan nyebarno Islam ku gabul ambiya. Ciri khas Nabi nyebarno Islam, nyebarno mulang. Ora ono ciri khas Nabi ku toa. Paham ya? Mboten kok pepe kula jenengan ra kaji terus mboten perkara niki perkara. Lha mergo kula mesti ngomong lho nggih, kula kan yo ora potongan ra kelar kaji. Kula nggih nate toa. Kalau kita nanti umroh tua, tengul tajam di pulau itu kau namong ngoten. Kalau tengul tajam namung Gusti, boy pulau kepengen marisi nabi ini jenengan ini kumulon. Cuma nabi ini nanti tua, dan ini pun kesampean kalau mau nanti tua, tapi mau nanti tua orang sering. Wong roh kabeh kan nabi kaji gitu. Bisa. Kalau wong mau kaji bangga bolak balik, wong sing ngendikan kaji, kaji ini mau bisa. Mana aneh. Aku jarang juga kaji nabi kaji ini. Ini mau kasih bolak balik, nggak banggaan niru soal sing jadi nabi kajinya. Uang ngomongnya itu butuh nyali loh, tapi kalau tetap tenang ngomong gitu. Betul nggak ini penting kolaborasi. Nak sampean ngajar umat nabi gitu bangga. Tadi sampean ngaji sunnah nabi, saudara kok gak sunnah. Kepengen kaji rakyat sampean ngempet ke sunnah nabi. Jadi udah sampai pepeh gue kelar kaji, kelar tua, seakan-akan sunai Nabi itu tua. Sunai Nabi mobil banyu. Kalau lagi senang cobaan dari sunai Nabi, Abu Jahal juga. Abdullah bin Abbas. Karena ini kalau dialek sahabat itu. Salman Al-Farisi magen teng daerah Kufah. Abdul bin Mas'ud yang ahli Quran di teng Kufah. Padahal Kufarian Babylon, daerah kacau, daerah abangan riyen. Babylon daerah apa? Agama. Iku saniki dadi Irak, iku riyen napa Babylon. Itu banyak sahabat sing bangga urip teng Makkah. Dan ini nyurati sahabat sing teng Kufah. Isine suratnya. Ya akhi, sekarang Mekah itu sudah aman. Buat sampean kembali ke Mekah karena Mekah itu al-ardul muqaddasah dari bumi suci. Disurati mana ke sahabat sing dakwah mau menyebarkan Islam ning Cina ning di surate lucu. Ilamu anal ardo lam tutur disahat dan kowe kudu roh bumi ora iso nyekno wong. Abu Jahal yang Mekah, Bulham yang Mekah. Samane ora iso pepet bumine suci terus nyekno wong. Lah nek ono wong Mekah ra ono sing kafir. Wong Abu Jahal yang Mekah, Bulham. Sing iso nyekno ati ku akidah blok. Akhirnya ya semenjak itu sahabat biasa hidup di Mekah. Ada yang di Kufah, ada yang di Armenia, ada yang di Azerbaijan. Mergo ngoso wis anut sunah Nabi lewat mulang, lewat apa? Ana grono wong alim iku rata-rata biasa mawon semangat haji umroh. Ya, agak semangat teman-teman di rapat di nopo. Tapi kowe ora usah melok-melok iki hukum.
Tapi ini harus saya jelaskan. Dan kiai-kiai di kira kelar haji tetap semangat. Itu ya dalam tiga sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting banget. Namun ternyata rusak. Mungkin sama tiga. Umpama sahabat dulu itu tersentralisasi di Mekah, tidak tertarik menyebarkan Islam ke Azerbaijan atau Maghribi. Tak pikir Islam tidak secepat ini. Mereka Mekah penerbangan 10 jam. Pinter 10. Gara-gara sahabat nonton sing ke Cina, terus ono sing tersesat Selat Malaka, akhirnya temangsang nunggu Aceh. Ono sing temangsang tok Kamboja, terus Bagunan Cempor, terus Rawati, tok India, terus akhirnya silang-silang ana-ana akeh sing kabeh wirunge ilang perkarane silang-silang ibu-ibu mesti Cempor. Wah, ta tiang-tiang alim kuwi kuwata sing saking ibu sekolah cara bahasa Habib akwal-akwal. Ibuke Sarifah mergo silang-silang wae. Jadi menurut sejarah di kasus tulisannya Ibnu Battuta itu, Islam masuk Indonesia itu mulai periode sahabat. Jadi itu ketika banyak perang Ali dan Muawiyah, banyak sahabat yang mau ke Cina. Ini wonten sing tersesat di Selat Malaka, terus akhirnya jatuh di Kamboja, terus walhasil orang sing tengah Aceh. Makanya saya Yusuf Baros ini rata-rata sejarah darah ini murid itu Sayyidina Ali. Terus murid Sayyidina Ali pertama yang masuk ke Indonesia. Terus saya Wali Songo. Wali Songo nembik tahun 1500 nomor 1400 akhir. Pokoknya abad dimulai kita dapat ini. Mulane sejarah Sunan Ampel niku ra ampun teng Jawa mun kata Islam. Sampeyan keliru nak darani Islam ning Jawa sing Wali Songo. Sunan Ampel dhe bapak jenenge Ibrahim Asmorokondi, Ibrahim Samarkandi niku tiyang Tuban. Niku tak desa kalian ditani bapak kula. Berarti kan derenge Sunan Ampel mun nonton Islam teng Tuban liwat ape sinten? Sunan Ampel iki Ibrahim Asmorokondi. Ya bae Sunan Ampel di pondok tengah Aceh. Riyen darani teng Pasai teng Budi. Ya pun tiang alim itu mergo riyen zaman Sayyidina Ali niku pun wonten murid Sayyidina Ali sing urip teng Putih Aceh, Sumatera Barat. Paham ya, itu sama kita. Dan itu semuanya merasa ikut sunnah Nabi, mergo nyebarno. Ini dia kata kiai radhi dulu. Ana wong di tonggo ra kiai kelar kaji ngaku kiai ora kelar. Nah, kiai ra kelar kaji ku wajar, sing ra wajar ono kiai ra mulang, itu lagi ra wajar. Eleng-eleng nek ana kiai ra kaji niku wajar. Sing ora wajar ana kiai gak sifat dasar Rasul namung mulang. Ya sifat dasar Rasul napa? Nanti itu sifat Rasul lah sidik, amanat, tablek, nyampe no ilmu. Nyampe no ilmu mulang napa mulang? Mulang sidik, amanat, tablek nyampe no. Orang sifat wajib Rasul sidik, amanah, kaji, tawaf benar. Ini penting kalau aturakan. Jadi kaji tetap perlu ya. Kalau buatan mungkiri, kaji tetap perlu. Tapi ojo dewa-dewa, no sandure wajibmu. Paham ya? Ojo dewa-dewa, no sandure wajibmu. Karena ngomong sing dalil, tapi kaji itu dalilnya perlu ngene-ngene ke sekolah Rasulullah ngene-ngene. Lah masih tolak ilmi fardhu ayo sekolah Rasulullah lah jol berdoa ayo malah. Nggak ilmu perlu jauh itu. Karena sing dalil al-hasil mabrur laisa lagu jajak milajana itu dalil BRI. Sing ono spanduk haji mabrur oleh orang-orang walase kecuali ya saiki sing marat-marat gawe spanduk sing gedhe mangkola la ilaha illallah ya takolal jannah padha ae ngono ya aneh-aneh. Lah saingan spanduk itu partai-partai miskin ge spanduk sing gedhe mangkola la ilaha illallah. Perlu ditambahi dalam kurung gak kaji lah. Boten memang dibutuhkan ulama yang punya nyali ben lurus agama ben apa sing kelar kaji nggih monggo silakan pakai dalil al-fasil mabrur dari lalu jajan ulang. Tapi kamu jangan pernah mengira yang tidak kaji terus gak ada kolal. Jadi gak apa-apa mam tulis ganti bersih nak musim haji tulis mangkola la ilaha illallah ya kolal dan nang podo wae ra kaji lah. Yang buatan ben imbang. Dan tujuannya ulama rahmatan lil alamin, di alamin sing kelar kaji, sing buatan kelar. Ini penting kula aturaken gitu terus. Kula yakin haji dia wajib ya. Tapi dari awal manis tato ilaihi. Tapi nak masalah golek ilmu ora ono catatan, ora ono ning gone hadis.
Tolakul ilmi fardhotun, manis satu ilai sabila. Ora soalnya malah kanjeng Nabi ngendikane ekstrem. Tolakul ilmi ku minal mahdi ilallah. Mulai urip bertetes nganti mati. Nah, kalau nanti saya ini jadi sinau, berkotolak beli. Ini zaman orang alim orang sinau, ya orang sombong paham. Orang alim orang apa? Kecuali mau kelam, mau ngaji jenengan lumayan, namanya jangan nabi. Orang pulau dengan ngalim ada apa? Sampai orang alim orang apa? Orang sinau. Tapi lumayan belum ngaji. Tapi ya asal tidak niat dari istri. Karena tadi itu tidak. Tapi niatnya dari masalah di rumah gitu. Kalau niat ya tapi kita sayang dari masalah ibadah orang gitu. Ya dari masalah gitu kok. Terus Nabi ya punya sisi-sisi kontroversi gitu. Jadi, tapi setelah dijelaskan masuk akal ternyata orang Mekah itu lebih memilih untuk wedhus untuk orang-orang Yatsrib, orang Madinah milih untuk sinten. Dan ibu pulau sing harum ya, ini rumah Allah tenang. Saat Nabi di Mekah itu pening ya, agak pusing. Karena ya mungkin sudah saatnya wafat, karena Nabi sudah umur 62 tadi. Ketika pening niku ada sahabat yang di dekat Nabi itu di Mekah. Mendengarkan doanya Nabi itu, Allahumma inni a'udzubika an amuta biha. Ya Allah, saya ini berlindung dari engkau supaya tidak mati di Mekah. Itu sahabat itu janggal. Oh, iso Mekah kota suci tapi Nabi tidak ingin kabur ketemu. Kulo niku nate neliti kulo selain tentang kitab-kitab sing kulo sinau niku kulo nate umroh. Semua ritual haji ini kurang teng Mekah dan kecuali Arafah. Ya Arafah niku kan teng perbatasan ataupun Arafah kan pokoknya tidak sampai Madinah ngeten mawon gitu Rasulullah gampang. Kududul Haram itu kan sekitar 25 meter per 25 kilo per tahun. Segi sentralnya tentu Ka'bah. Ibadah haji itu kan dimulai dari mikot, misalnya dari Madinah dan Berali. Nah nanti kan semua ibadah haji intinya itu di kawasan Mekah. Tawaf ibadah di Ka'bah, sa'i di Safa dan Marwah. Engkau wukuf teng Arafah, ngantemi setan neng Mina. Juga waktu teng Budi tidak nikah. Pokoknya Kududul Haram itu kira-kira 25 km persegi dari Mekah, dari Ka'bah. Padahal Madinah itu 460 kilo. Kalau di Madinah itu kalau tulisan resminya itu 460 kilo. Mohon rumah tenang. Umpama Kanjeng Nabi niku dengan sekian sejarah itu kan begitu kental sejarahnya orang Ansor nulung Kanjeng. Itu hebatnya Rasul. Mulane tiru jadi wong gentleman, jadi wong jujur. Umpama Rasulullah kok kapundhut ning Mekah itu selesai, Madinah menjadi kota mati. Karena semua ibadah haji ada di Mekah, plus Rasulullah sekarang areanya kan Mekah. Berarti kemarin Nabi ra sempat bales jasane sahabat Ansor. Wanu kula tani terang, kula pas teng rodo nang ya Rasulullah. Jenengan gentle tenan. Lanang tenan. Dijasani wong Madinah ge kapundhut teng Mulane iku sirine kena apa Nabi nak uzubillah nak aku mati ning Mekah. Mergo nak Nabi kabur ning Mekah iku entek Madinah karena ada ibadah haji sing rituale teng Madinah. Plus sekarang Rasulullah bisa rekno teng Mekah itu selesai Madinah mesti kota mati. Tapi Rasulullah jentul karena jasanya orang Madinah. Beliau adalah ditektir kabur teng Madinah. Sehingga bisa rekno Madinah. Makanya acara di Madinah itu yang nomor 3 ya namung ziarah Rasul. Madinah di kota hidup sampai sekarang. Karena tidak mungkin orang haji tidak ke Madinah. Juga tidak mungkin orang umroh tidak ke Madinah. Dan itu ternyata saudara Rasulullah ketika beliau haji wada sempat ngendikan padahal masalah ajal kan tidak ada yang tahu. Nabi sempat pidato al-mahyakum wal mamat. Aku urip yo kok bela-belani kowe, kok aku mati yo ambek kowe. Wah, sahabat Ansor semua mergono isyarat berarti Nabi nak kabudut dengan Nabi tenang tahu haji wada beberapa bulan, kila sekitar 6 bulan, kila 8 bulan, makanya ada sampai setahun. Terus Rasulullah apa? Saat ini bawa tenaga model tongkol tapi milik gua habis manis sepang apa? Itu. Rasulullah buatan tidak. Sebab itu ketika sampai muji-muji berlebihan, sholat di Masjid Haram, kau sholatin ya itu ya dawe Nabi. Tapi Nabi jambak sing dawuh ya ora urip ning.
Jadi ora usah berlebihan. Berlebihanlah dalam dakwah nyebarno Islam. Nah niku mujma' alaih dawuhe Kanjeng Nabi dan diulang-ulang. Dawuh masalah mulang itu diulang. Karena Sayyidina Ali nanti waktu mulang sampai ngoten. Anak abduman alamani walau makan wahidan. Aku siap jadi buruai wong. Saya mulang ilmu senajan tahu. Saking mulai dewa-dewa no jenenge napa mu. Sampai Sayyidina Ali siap diberbudak wong sing mulang tak. Tapi ya tiru, semua aku mulang pirang-pirang pura atau memperbudak pura kok malah. Gue kiai anyaran ambil mereka. Artinya itu tingkat betapa Sayyidina Ali menghormati apa? Jika akan tiang-tiang gue menghormati soal umroh sama macam-macam itu aneh. Gitu loh. Tapi orang pokok, serang alim orang umroh malah untuk ganjaran nopo. Itu maupun dewa-dewa, tetap itu semuanya di bawah mulang, di bawah nopo. Kontrol pada akan dising takwilane dan berpikir. Amat safina tu anakku utawi perahu. Iku fakarat mongko ana apa safina iku 5 sakina kedhe pira-pira miskin. Asroten kang 10. Ya malu nakang padha kerja sapa masakin fil bahri ing dalam segoro. Oleh kerja dia kelawan manfaatno safina. Muajaratan hale den sewakno. Muajirotan hale nyewakno lah maring safina. Solaban krana golek ilil kasih maring penggawean. Kena apa perahu mau tak rusak, mergo perahu wae cah miskin-miskin dienggo kerja. Parang tu mongko ngarepno ingsun anak iba yen to nyacat ingsun utawa melukai ingsun ha ing Safina. Wa kana lan ana iku waro agum ana ing ngarep-ngarepe wong akeh idaro jauh nalikane bali sapa wong akeh. Amam aku mung ngarepe wong akeh alana ing saiki. Sapa sing ora malikun sapa raja kafirun kang kafir, ya kudu kang njupuk sapa malikun kafir kula Safina ing saben-saben perahu. Solihatin kang layak dijupuk korban lawan tiga sabto dimaling. Jadi kamane ana sepeda motor akeh, kowe nyileh, lan ana bajingan akeh, kowe sepeda mbok rusak sik ben ora bajingane ben boten tertarik. Iku sirine kena apa praune dirusak ben bajingane boten apa tertarik. Lan nek aku ben tertarik ora menarik yo kudu mau dadi wong elek ben ora wong sing napa. Area ora tau mati ya ora ono napa. Tertarik. Nasbuhu tena sapi lafadz wasban ing alal masdari ngatasi masdar al-mubayyin kan jelas mau dinawil asli maring pernane ibu. Lawa amal ulam wanapun nek bocah sing tak pateni manufakana mengko ana sapa adwaru bapak loro ne ulam mukmin ini mukmin karone. Fakosina mengko kuwatir ingsun ayu hiko rumah ing yen nenggelamno sapa ulam rumah ing abawahi tuyana ing kesesatan wa kuflan ing kekafiran. Cacilek mang sampeyan ditebir kafir. Nak nganti gede, dekne iso mempengaruhi bapake dadi napa? Kafir. Mane tak pateni cilik. Nah ora tak pateni cilik, gede-gede yo kafir dhewe, yo kafir no bapak boy. Fa inahu kama fil hadis bi aten tak sapa cah cilik o kafiran kale kafir. Walau asal lamun urip sapa cah cilik manglang arga rumah. Yektine nang gelamno sapa cah cilik rumah ing abawahi dari ing kono kekafiran. Di mahabbati makrono banget senengi bapak lorone wong mau lalu maring ulam yang tadi ani anu sapa ambawaru ing ulam sidalika ing dalam mengkono kekafiran. Para nama pengarap ingsun ayub dila rumah ayub dila rumah itu ganti sapa Allah taala rumah ing mukminai bitafsir ayub dila rumah wartakfir arasna ayub dila rumah sapa rabbu rumah sapa pengirane ulama ini perane luwe apik ing tinimbang ulam apane jagatan kaapian. Solahan tegese kesolehane watukon nan ketakwana. Nek patiyun wong sing takwa, nek rukun niku sifat takwa. Kados wong wong sugih, nek winan sifat apa? Solahan tegese kesolehan watukon nan ketakwana. Wa aprobanan luwih parek ning sangking wa aprobanan luwih parek. Khairam min sangking kersane Allah apane Rahman Rahim iki kulil hak Rahman. Wa dhamira Rahman. Rahmatan yang kesifat kasihan, wajah teromai walhiru bagus dijual jadi kamu tuh orang bilang. Pak Abdallah rumah mau menjadi sopawon taala rumah yang ikilah wong tua loro wau jariatan yang cawe itu. Tajawat datang kawin sopo jariah nabi yang ingin nabi. Kawalan termontong lahir no sopo jariah nabi yang ingin nabi. Mulanya ini peringatan di jenengan ini jatuh nasa. Ketinggian jadi bapak yang soleh, nah ibu yang soleh. Sehingga umpama anake jenengan ape ditersir kafir wae delalah ditersir mati. Mergo kuwatire pangeran nak nganti gede malah bahaya. Namanya pangeran memilihkan yang terbaik.
Lah saiki akhire dhewe anak wedok, malah saya wedok emang urip dirabi. Nabi. Jadi akhirnya orang bisa dia anak putu kafir, malah dia anak putu nabi. Mereka apa pertimbangannya dari pikir. Maka anak asbawal mukminah ini mereka pertimbangannya bapak ibu wong ape. Sehingga malaikat malah manikiani kamane. Mereka bapak ibu wong nopo? Bapak ibu wong ape malaikat gak tertarik manikiani. Bapak ibu tertarik nopo? Pada mengkoni oleh Allah Taala di bab Nabi umatan ini. Wa amal jidaru anak pun tembok mau benteng. Maka anak mengkau anak pun jidar itu ulama ini berbeda cilik loro yatim ini kan yatim karone di Madinah di dalam Madinah. Wa kana lan ana iku takalo ana ing sore jidar apa kanjeng apa emas batangan. Manane malun nek sedonya mas kulon kan den simpen. Ing dapen saking emas waktu dosen lan kelompok. Leng-leng ben dadi kowe nyimpen torong emas kanggo anak putumu iki. Dadi nek bapak tenan nyimpen apa? Mas jatah sing diwarisno anak putu nggo ngaji Mas. Dibule tembok sing tinggo nembok wau ape guling. Mulane diurusi Nabi Khidir. Mergo Nabi Khidir ngregani bapake wong napa saleh. Lagu ma kedhe ulama ini wakana ana sapa aku masope bapak loro ne ulama ini ku solihan saleh. Pahakido mongko jogo bisa lagi di anfusi mawali. Pahakido mongko jogo sapa ikilah Budi fahami itu kan, bukan wonten hadis sih, wonten hadis. Fahami itu, apa fahami? Ini bukan usaha alim, ini fahami itu bisola. Fahami itu, wakana abu ma sorika. Hak, betul. Nah, kalau lu seneng rasa alim mesti ini bukan ada naskah yang bukan ada hadis. Wonten ali Kristen iki. Saus itu wonten ali Kristen. Iki awore mung satu ana ali wis ya. Pahafizo mongko jogo, pahafizo bisolati. Fi anfusi ma malihi. Yen ngoten mau. Pahafizo mongko jogo sapa musalan kibir bisolati sebab saleh bapae ulang. Fi solati sebab saleh Abdi bapak ulama abdi hima di ansiama ing dalam awak dewi ulama ini wama di hima lan dunyane ulama. Dia nak pulang rujuk atau sakit mawon tapi itu di luar konsensus di luar. Pokoknya ngeten iki gara-gara bapak soleh Nabi Khidir Nabi Musa itu jogo cah loro wau, nggih jogo dunya. Para sama mengertakno para suka pangeran sira ayat dulu. Yang to nyampe no sopo ayat dulu, yang to tumeka sopo ulama ini, asyuk daguma, umur baleke ulama ini, ina tarus dihima, tegese tumeka pintere caloroa. Jadi kamalane tembok wau ditoto, ben nak gede, sing juga ya caloro iku, ora dienggo brokoan masyarakat sing saat itu ndak pati baik. Kamane Nabi Khidir dadi panitiane Gus, panitiane anake tiyang soleh. Wes tak kerja. Tapi yang mau ke sanate wong soleh nyimpen emas. Lah ana nyimpen emas Nabi Khidir dhewe ra duwe kan yo ora iso. Paham kan? Jadi Nabi Khidir ning kene mau jaga emas warisane bapake, ora kok Nabi Khidir meteli, paham kan? Jadi mate wis ana, paham kan? Nabi Khidir mau manitiani yo. Ana saiki ra ana Nabi Khidir wong kira wali yo disimpen ning ban. Tapi yo jake-ake pokoke jumlah teman-teman pokoke kira-kira anak mondok iku ora usah ya rasa melang dalam minimal butuh zakat atau apa? Repot tenan yo mungkin sakit. Ya coba parah pokoknya ya sesuai teman-teman tapi ya cuma ketemu. Ini jelas ya, ini jawab ulama. Iki nunjukno nak wong soleh nyimpen dunia itu sah asal untuk kepentingan pendidikan. Buktinya orang soleh ini nyimpen emas ditanam di bawah tanah demi anaknya. Lah buktinya anak warido ketika wong dolen dikon manitiani Nabi Nabi. Itu bukti bahwa Allah ridho ketika wong soleh nyimpen dunia. Andai kan Allah gak ridho kan boten ngutus Nabi Khidir kan ngurus. Paham ya? Terus ini kiai-kiai yang milih hidup ekstrim mau nyimpen dunia teman-teman itu gitu. Ya cuma merasa bener teman-teman minimal itu kita ngerti lah. Ada wong soleh yang nyimpen emas demi anaknya ternyata diridani Allah. Sampai ketika wong soleh itu mati, dunia ini dijogo Nabi Khidir lagi. Maka dunia ini jatah anak. Dia jatah Allah.
Para jamu pengertaan sapa buka ya luas indoma. Wae tafrika lan ngentokno sapa ulama iki kan jalma ing gedunge utawa bangunan utawa simpenane ulama iki. Yo kanjeng berarti yo masih akan tenan nanti koyo gudang. Ya sudah tenan ya itu. Ya kanjeng wae batangan lho. Ana tak gram kok tanam kok. Hilang dari roben apa? Mungkin istilah temen iki nganti kanjun, saya lelek kanjun artinya gedung ya gitu. Ya tak botol lah minimal apa? Ya pokoknya nganti ra ilang yo nganti kena digoleki ya minimal tak piro kan. Saboto. Ya tak sendok kena digoleki meneh. Pokoke tak gram lah kan. Yo ora kena digoleki, ora kena apa? Ya tapi intine ngoten nggih, nyimpen donya kangge anak niku umpama ora oleh berarti nabi sindir ya ora ngarep diutus pangeran jadi panitia. Ya, tapi syaratnya soleh demi kesalian, misalnya kelangsungan beragama, kelangsungan belajar. Tapi nyatip ben anakku kelar mangan, ben anakku ben gak kelaparan pangeran tersinggung. Wedhus ora disimpenan dunya bisa napa? Pitik ora ditabungan bisa napa? Aneh-aneh. Wong kok kuwatir ra mangan anak. Yo kliru pitik ku tetep bisa napa? Bisa mangan gak prestasi, mergo pitik iso napa? Anak iso ngalim ku ora prestasi, kok pitik ra iso napa? Ngalim. Pang goleng-goleng. Lah dari Imam Ghazali wong kok bangga iso rapi, dari sapi wedhus eleng pinter. Lah wong bangga kok iso mangan, pitik tebu luwih doyan. Bangga iso ngaji, kok wedhus ra iso. Dadi bangga wae ambek ilmu sing kewan ra iso, goleng-goleng. Kawin kewan iso, mangan kewan aku punya tahajud, kalau kita raiso apa? Jadi gampang. Jadi kalau nak penduwe kata kemanusiaan, yo duwe sesuatu sing kewan ora. Buang kok iso mangan iso kabeh. Yo kalah titik. Tidak malah kawan. Aneh-aneh. Bangga iso ngaji, kok pitik raiso napa? Antara tewakana Abu Umar jadi maksudnya dunyane wau kangge kelangsungan kesalehan, kelangsungan kesalehan. Rahmatan korona dadi rahmat mirrobika sing pengiran iso makbulan amalan kang ngamal kuwi makmul apa aro dalam pataro. Dan iki nunjukno nek Nabi Khidir iku ora kena jinut. Iku kula baleni malih Nabi Khidir ora kena jinut. Karena terakhir beliau bilang wa ma fa'altuhu an amri. Aku nglakoni ngene ora karepku dhewe. Jadi Nabi Khidir baleni nara raiso ngene. Jadi baleni nara apa? Jadi misalnya orang cah cilik di luar cah wau, sing dipateni wau lho. Misalnya sing dipateni jenenge Zaid. Terus ana cah cilik seumuran Zaid jenenge Amar. Kok Khidir tak takoki, niki dipateni mboten bon karo. Mergo tugasku ya urusan apa. Jadi Nabi Khidir lah ilmune terbatas sesuai napa tuh tugas. Sebab iku ora iso mbok kiasno, ora iso napa? Mung dene dhewe ngakoni wa ma fa'alhu anak. Jadi aku nglakoni iki ora karepku dhewe. Wa ma fa'altu lan ora nglakoni ingsun ing madikira tegese perkara dikira kan disebut apa ma. Min khorqi safi nanti saking nyuwek prau. Wa qablil ulami lan mateni cacile. Wa iqamatil jidari lan jesukno tembok. Aku ora nglakoni ku kabeh an amri krana karepku dhewe. Ikhtiari tegese ikhtiar itu. Gal bi amri ilhamin. Dari lan perintah ilham minallahi ta'ala sing Allah ta'ala. Dari kalau teman kono kabeh takwil lumah takwil perkara lam tasdik kang ora nganggep kuat sira ora kuat sira ale ngatasi ma apane sobron sampeyan yuqalu istoa wa taqwa di mana to tapi ya kamu kayak dalam iki amalan perkara kok kang sedurunge hadat sing ono sing ngumpulno dalu kowe teni antara dua wanu wiatan den warna-warna bali ibarat ibarat di arab tu ing dan lafaz fa'arad tu fa'arad na lafaz fa'aradna Pak Roda bukan nama Pak Roda. Redaksi ini tidak beda.